Amin. Pak. Iya, Mbak. Mumpung di kini, aku tak ingkar nih buat dewa lagi sih ya. Mesaknya renek sing ngirim, anak-anak renek sing bener kabeh. Yo, tapi rasa suwi-suwi. Karo ndekne lagi ngopo kowe? Wong kuwi ora patek apal kok. Iya Pak, wis to pokok engko tak bune tok ngono wae. Ben ketok enek sing ngirim, kok geding aku. Nyapa neh motor iki? Wis jam 3:30. Apa goreng tahu ge bakulan nek. Kok yo rewel. Loh, Tol. Motormu nyapa kuwi? Aku yo raro ya, Mak Dik. Biasane yo gak tau rewel iki. Muduna, tak delok. Tapi aja mbok rusakne lho, Mak Dik. Wis rusaki, Bos, kok geding aku. Peh, motor puki nek gak bengkel gak ngatasi, Dul. Kok iso, Mak Dik? Areh ki. Persekre lho kendo kabeh. Duh. Ki engko mulai kulek yo mlaku no. Lah nyapok ora repot-repot mlaku iki. Bos. Motor iki langsung kirim meneng bengkel ya. Oh, Mandi. Loh, Mas Kabul, lah nyapa kok sing wewe duwike sampeyan? Hah? Ora usah mikir. Oh, matur suwun ya Mas Kabul. Oh. Iya, Dek Minto. Kok geding aku. Dek Minto. Langsung tak bicara apa? Iya, Mas. Oh. Mas, engko montore lek wis mari, langsung terus ning ngene warung ya. Oh, Mbak Betul. Ayo, Dek Minto.